yoga nom-noman ngene iki. Lah semangat. Semangat Nggih. wis pokoke tenan nak yoga nom-noman iki wis ora. Alhamdulillah, tasik enem sedanten Pak Nggih, Pur. alhamdulillah generasi penerus. Nggih. Nah, yo aku lek ning kene iki tuwek dhewe lho, delok. Alah alhamdulillah. Kiwat tasik nggih. Alhamdulillah disyukuri ya wis pokoke. Tapi jiwanya tetap muda loh Pak Pur. Jiwanya harus tetap muda. Nggih. Iya. Aja ngono ta, Man. Ya aja Masa aja peratur diganggu patenono to. kibote. Ngopah sing nyanyi bojone diganggu. Bojone sapa? Mendah boyo